ketemu lagi di channel saya. Kali ini saya mau mancing spot biasa, rawa bening. Sebenarnya saya tadi mau berangkat pagi ya, cuman karena ada acara ya berangkat siang-siangan aja ya, sama kawan saya Bang Ule. Karena banyak yang mancing. Area Semurup, tempat wisatanya orang Semurup. Banyak orang mancing dulur, tempat tongkrongan. Bang Ule, kumpulan mas. Piye Bang Ule? Entuk lumut e? Lumut akeh ora mrau kene. Ya. Kene lumut nyetake prau kok. Kuwi lumut. Piro aku wis kita. Wes sithik wae lah. Ini sampai lokasinya dulu. Sudah disambut badai. Matanya ekstrim. Bisa sama teman. Parlor. Mantap. Berkah. Mantap. Alhamdulillah, trek pertama dulur. Ini dari tiga jari gemuk. Alhamdulillah. Tonggoku lho nyok kadang. Soalnya bali apa? Aduh, Peteng magrib. naik lo. Enggane to, angkat. Loh. Pikir kece kuwi wae. Yalah, adalah. Mandi. Hah? Mandi. Soteng sih. Aku malah kalah iki, Bu. Jangan kono kok. Padha ya nak sing ambe dhewe iki padha. Tekan opo kan sore Bali ya kok ngono kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku cek dewasa iki. Batang nyari. Tak gawe kene. Yo yo siap Om. Mampir tak gawe. Wah siap. Nak Bali kan santai nu lho. Iya, nak Bali kan lewat. Iya. Bojomu kerja. Loh suhune rawa. Wes rono Mas. Weh. Ora gelem gak iki Mas.
Ulah, Tuhan. Gambare beda Mas. Lho. Gambare beda Oh. Mas. Batik Solo. Tak terima nyoteng tok wae aku. Kalah ro suhune. Apa gara melu korban pancing kok. Letak kemenge. Udane teko. Ben ketok ya. Ora lenturane iki piye iki? Kembali piye kok gas ngono iki ya. Karo anake iki. Pertama awal mau arep ngono. Ayo tamatono kalau. Eh? Rone kalau ngop-ngop kalau. Oh. Ra ketok anune der. Betul. Hmm? Mandi wal. Nanti nah diangkat ucul neh engko. Mandi tenan men. Lebok gesek. Nguyah-nguyuh wae kok wal. Aku malah gawene mau wedang nganu kok. Kuwi kok wet kopi. Mah ning omah gawe wet kopi iki malah ning gone nganu mah gawe wet kopi meneh lali kok kopi ren. Mlenuk-mlenuk iwake. Wis karo wek kan. Satu. Anakmu sing gede iki nganu ya. Duh, anakmu iki kembar ya mbiyen iki. Ora ya Mas Dundulan. Oh. Kok iso kabeh wul. Lah ke. Ndel lho. Kena walane siji kok mbahke kudune. Iki nyangkut loro-lorone berarti kan. Lah, mudah-mudah. Nyangkut loro-lorone jabling to. Dot. Siji kok loro-lorone kena wul tane wul. Iya jane. Eh? Ora ta. Iki ora nyangkut to. Eh? Iki ora nyangkut iwak. Pedot iki lho. Oh, pedhot sangkutan ngisor ya. Iya paling. Lima jari. Nanteng banter mangane iki cepet lho. Wis. Pedot sitok lho mana-mana. Santai kan ngono. Duet maut. Iwa nyobat-nyabet gemes kae wonge. Gemes ya, Wol. Wah, betul. Alhamdulillah.
Wah, suhune entukan. Bang Oleh tampil. Sak jose. Jos. Ya. Iwak le. Hilang. Lumayan. Jari. Aduh. Jari deh. Hasil akhirnya